Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala nabiyyil mustofa wa ala alihi wa ashabihi al-sidqi wal wafa. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'adzim. Sadaqallahul 'adzim. Amma ba'du. Ingkang sareng-sareng kita takzimi para alim, para ulama, para kiai, para habaib, para guru-guru sepuh ini, sepuh aji, sepuh. Khusus panjenenganipun Habib Yasin bin Saibah, panjenenganipun Habib Safiq bin Saleh Al-Kaf, panjenenganipun Gus Lukman, panjenenganipun Mas Kiai Mukhtar Sa'roni, dalam sedaya para kiai-kiai ingkang sami rawuh ingkang kita dherekaken pitutur semburipun sugeta cadong-cadong barokah pangestunipun, tokoh-tokoh masyarakat ing laladan Gemulung Sobo Geyer, bapak petinggi perangkat sedaya ingkang kita hormati, kanca-kanca saking jajaran pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama dan banom-banomipun, konco-konco sahabat Ansor Banser, sedaya ingkang mukipun mulyaken Allah, sedaya ingkang sami rawuh rahimakumullah wa azzakumullah, muji syukur wonten ing ngersanipun Allah kita panjenengan sami tasih dipun kersakaken Allah saged kembal manunggal dados tunggal wonten majelis pengaosan dalam rangka haflah akhiru sanah mujahadah Sinar Fatih sekhatmil Quran Sinar Fatih Gemulung Sobo Geyer. Sedaya kanthi rawuhipun wilujeng slamet bagas kuwarasan ora ana rubeda napa-napa disyukuri sesarengan alhamdulillah. Awake dhewe tesih dipun paringi panjang umur dening Allah. Niki zaman akhir Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dawipun Quran khataman nabiyyin, penutup para nabi, penutup para rasul. Artinya boten wonten nabi malih, boten wonten rasul malih badanipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila tengeripun zaman akhir menika sakniki sing paling cetha wela-wela niku napa kata Rasul, al-mautu ya'ti baghtatan wal qabru sundukul amal. Kematian di zaman akhir banyak datangnya mendadak. Ora lara mati, mandang sing lara taun-taunan malah ra mati-mati. Nyentek sing rumati wanoh dhewe. Gitu lur. Iki zaman akhir akeh wong mati dadak dulu. Kemarin Mbah Yai Rafiq nembe ceramah nuntun rebana Maulaya salli wa sallim daiman abada sedo ten panggung. Kita penjenengan menyaksikan viral di mana hamba Allah yang dicabut rohnya oleh Allah bersamaan dengan lisannya melantunkan kalimah-kalimah musyarafah termasuk kalimah min ayatillah sallu ala Nabi Muhammad. Di Kalimantan Ustaz Junaidi Abu Bakar wafat tatkala melantunkan ayat-ayat Allah. Ayat Allah menika dulur, di mana ada hamba Allah yang dicabut rohnya oleh Allah bersamaan dengan rohnya keluar dari jasadnya membersamai lantunan ayat-ayat Allah. Sedo sing tengere sedo husnul, sedo sing husnul. Nangi rokroki awake dhewe iki sok matine pas laopo ya lur ya. Kaidahipun kullu syai'in ma qawida, segala sesuatu tergantung dari kebiasaanipun. Uripe kulino zikir mati pas zikir, uripe kulino mujahadah mati pas mujahadah, uripe seneng jamaah sedane ngepasi jamaah, uripe seneng sholat duha mati pas duha, uripe seneng tahajud sedane pun ngepasi tahajud,
urip seneng ngepam ini ki lur. Mati pas ngepam mono lur. Tapi aja kuatir. Kalian mengawal ulama-ulama para habaib, langkahmu, setiap langkahmu mengawal hormat takdim para ulama, takdim para habaib. Jalan di gampang awakmu mlebu swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ustaz Junaidi sedo ten panggung. Malah niku benar ten jero masjid. Sedane nang jero masjid saat melantunkan ayat-ayatipun Gusti Allah. Jura awake dhewe iki rak yo mbayangke to lho, kira-kira kisuk awake dhewe iki matine pas lauto ya lur ya. Apa pas tahajud apa pas udud ya lur ya. Kabeh kerek pakulinane pun uripe pripun dulur. Ustaz Junaidi seto tak kala melantunkan ayat-ayat Allah. Dan ayat yang beliau baca ini yang mengagumkan. Semua ayat Quran adalah kalimah Allah. Tapi Allah menunjukkan cara jawane wong sapa nggeyer kene. Kuwi tanda-tanda kebesaranipun Gusti Allah di ana wong seto nang jero masjid tak kala maos Al-Qur'anul Karim dicolok-colokke karo awake dhewe. Sok kira-kira kuwi awake bisa niru-niru amal apik kok mati dicabut Allah. Dalam posisi di tempat terbaik dengan cara terbaik dengan waktu yang terbaik. Insyaallah nak dulur geyer sapa gemulung kene insyaallah swarga kabeh. Kula mun pikantuk informasi nak muni gemulung sapa kuwi lur widisa sing banjir kiai. Udan ulama, grimis wong alim, teletik santri. Bajingane wis do mati. Izene santri karo santri alhamdulillah. Alhamdulillah. Shallu ala Nabi Muhammad. Yang kita kagum, Ustaz Junaidi Abu Bakar wafat di dalam masjid saat melantunkan ayat-ayat Allah. Ora loro, mboten sakit. Iki tanda-tanda al-mautu yakti baget zaman akhir dulur. Ayat yang beliau baca maknanya yang mengagumkan. Ayat ini apa dulu? Kula waos nggih. Engko nek ana salah kula dileresake nggih. Kan tenten mriki terus kathah murid-murid saking Ustadz Haji Muhammadun yen suarane suara mas-mas terengate sing kathah banget termasuk Kyai Mukhtar Sakroni nggih muridipun Muhammadun Zain menika korik nasional menika pada muridipun ten mriki kathah. Ayat yang beliau baca itu apa? Ayat yang ngeten unine. Pas ayat itu dipoco mandek langsung seto. Mangke nak salah dileresake nggih. Mriki kathah korik-korik menika. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Langsung bersedo. Ditutup jasad, rohnya diambil Allah. Tatkala melantunkan ayat di pungkasan pengujung ayat salam. Sing maknani pun tahiyatuhum, penghormatan untuk mereka orang-orang yang beriman. Wonten ngersanipun Allah. Wong-wong sing takwa marang Gusti Allah, sing den uripe nglakoni perintahe Allah, ngedohi laranganipun Gusti Allah. Tahiyatuhum yauma yalqaunahu salam. Di hari takla bertemu dengan Allah, salam, mendapatkan ucapan salam dari Allah Subhanahu wa taala. Shallu ala Nabi Muhammad. Ana dulur kok sedo kok apik kaya ngene ya lur ya. Milo kabeh kerek
kulinane ana nom-noman dikandani angel, munggah masjid ra patek doyan, langgar ra patek doyan, mesti bedina rene mung tontonane dangdutan karo nyawer-nyaweran, malah kadang mangku-mangku purel bareng. Sampeyan ngerti purel? Ngerti sampeyan? Oh, perempuan yang relatif usel-usel. Shallallahu Nabi Muhammad. Banyak ayat-ayat Allah. Bahkan di tempat tetangga kecamatan kula, Bu, yang tatkala hidupnya tidak ada orang yang memperhatikan. Nalika uripe ra kate ana wong sing merhatekno. Ten pundi mawon dak ana wong sing gelem awor piyambakipun. Ora ana sing kira-kira bali penghormatan yang luar biasa, ora ana. Tapi tatkala dia meninggal, subhanallah, Allah tunjukkan kemuliaan beliau. Apa itu? Dan ini hak nyata. Tatkala beliau wafat, diusung jenazah pun kali putra-putrani pun dulu. Musim kemarau, 11:30, dikeluarkan dari rumah, diantar ke Makbarah. Setelah disolatkan. Kerendo sing dipikul putra-putrani pun, 11:30 siang, panas sing mboten kantenan. Kerendo sing dipikul putra-putrani pun, tak tersentuh oleh sinar matahari. Subhanallah. Tak tersentuh sinar matahari. Apa sebab? Tak ada satupun orang yang tahu. Tiba-tiba kerendo sing ditokno saka dalemi pun, jutaan kinjeng. Ngerti kinjeng? Jutaan kinjeng medal dari arah mana tak ada yang tahu. Jutaan kinjeng mabur nok dhuwur kerendo wung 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 saking daleme pun tumuju Makbarah. Kerendone tanpa tersentuh oleh sinar matahari, ditutup oleh jutaan kinjeng yang berterbangan di atas kerendanya. Subhanallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Milawak edwi dijak bareng-bareng sholawat mujahadah konco-konco yang dalam sinar fatih menikah. Walladina jahadu fina lanah diannahum subulana. Nak do temen oleh podo ikhtiar nyedak wonten ngersanipun Gusti Allah. Ngarep-ngarep berkah syafaatipun Kanjeng Rasul, berkaipun ahli baitihi duriai Kanjeng Rasul, insyaallah kabul hajatmu dulur. Amin. Awake dhewe iki urip ing zaman sing model-model macam-macam situasi ini pun. Wingane 3 tahun yang lalu awake dhewe rantuk ngene iki ya lur, kumpul-kumpul selawatan ora entuk pengajian, ora entuk mujadah, ora entuk jamaah wae to lur, ora entuk rapat-rapat. Masjid ora kebak wong ning kebak lakban. Wingane niku nyantek ana kabar kok Jumatan nok prei to lur. Niku kemarin ya Allah Gusti nyentek nikah ra entuk rame-rame mbisan ya ora entuk. Alhamdulillah pasar barang ya ditutup gitu lur. Saniki pun dilos. Mergo Allah Subhanahu wa taala tetap akan memberikan kemuliaan kepada umatnya. Manakala umatnya itu masih membaca salawat terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Ini wajah zaman corona ya Allah lur, kabeh kena PPKM. Apa PPKM ini lur? Pembatasan kegiatan masyarakat orang itu kabeh dulur. Jadwal-jadwal habaib corai kabeh, kiai corai kabeh kena PPKM. Jadi pengurangan penghasilan kiai karo mubalek. Prai kabeh ya lur, sallallahu Nabi Muhammad. Zaman wingi koro. Sampai ngerti corona ini apa? Apa corona? Komunitas rondo mempesona. Masuk? Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Selagi tengge gemulung sobo gaya, masih bersautan-sautan konco-konco Ansor, Banser, Ibnu, PBNU, kegiatan-kegiatan masyarakat melantunkan bacaan salawat. Insya Allah selamat kabeh, amin. Waras kabeh, amin. Sehat kabeh, amin. Bab nok dibak itu ada kalimah sing unine ngeten.
Wansam finulin. Apa lagi? Wansam finulin. Wansam finulin najati ila khifta min tufa. Khifta min tufa ni kulli ala fanjum fiha la antam kunu kala wa'adha simbillahi wasta'ini ya Rasul Allah salamun alaik ya Rabbi Asha ya Rabbi Ashani wa Raji Adfata ya Jiratan Judi wal Karami Wasafinulin Najanti Iza Bahtera Keselamatan. Bahtera keselamatan, jembare keselamatan. Naliko kape awakmu podo khawatir, khitamin tufani kulli ala. Tatkala kalian-kalian khawatir, anane balak bencana musibah yang macam-macam datang dari Allah dan macam-macam penyakit. Selamat kape gemulung. Amin. Selamat kape sapa? Amin. Khawatir anane macam-macam bencana bala ana tanah longsor banjir bandang tsunami gunung meletus dan sak panunggalane pun meleh termasuk kuli ada macam-macam penyakit panjufi halata kunu kada maka kalian akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Penjenengan-penjenengan kabeh diselametaken dening Gusti Allah dari segala macam musibah dan bencana dan segala macam penyakit ning sarate loro lur apa kuwi wa'tasim billahi wasta'in. Cekelan kenceng agamane Gusti Allah, sunaipun Kanjeng Rasul, pitutur para ulama. Amin Allahumma. Mila panjenengan ngeten iki dulur, wis niat hadir majlis ilmu, majlis shalawat kata beliau Rasulullah, alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama. Fa inna Allah yuhyil qalbal mayita binuril hikmah. Becik netepan awakmu seneng kumpul para habaib, kumpul para ulama. Amin Allahumma. Nah wis kumpul para ulama aja lali dulur semangat melek ditenani mergo iki tengah wengi lur. Amin Allahumma. Wis kumpul ulama wastima'i kalamil hukama. Mirengke pituturipun para ulama, para kiai. Sinten mawon sing matur kalih panjenengan ten sapa gembulung mriki Mbah Yai nembe matur jenengan mirengke insyaallah berkah. Amin Allahumma. Umpamane ana sing ngantuk ngono ya iman-iman janipun raketang sithik wedak ya templekke bengesan ya mesti diketep-ketep ditemplekke parfum ya disemprotke nak tekan majelis kok ngantuk iman-iman ayo mulur menika nek ana wong wadon ngaji kok ngantuk akhire apa gedang klethuk dipangan uler. Mripate ngantuk lambene. Lah rupamu kaya apa lu? Kalau ada Nabi Muhammad. Ya iman-iman ayumu eh. Kula yakin jenengan mriki wae ya ora ketang mau sore ya adus, ya pupuran nggih. Lambi sira rada apik ya tinggu. Kita iso bong gembulung kita delok ora ana sing elek kok glowing glowing kok lur. Ya lur ya. Wajah glowing glowing rakitango tuku caping godong keropak wajah glowing tapi sikilin rada tau. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Fa innallaha yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah sebab Allah menghidupkan hatinya orang sing nalika atine mati diuripke dening Gusti Allah atine atos dadi empuk. Ati atos dadi empuk. Ati kasar dadi lembut labet barokahipun ilmunipun para ulama. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad.
Salawat salam kita sampaikan kepada beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau yang menyampaikan inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktaruhum alayya salah. Besok wening akhirat utama-utamane umatku nok ngersanipun Gusti Allah. Umatku sing aktaruhum alayya salah, mereka yang dulu hidupnya banyak baca salawat kepadaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah selamat kabeh. Nak ngono kula panjenengan sami semuanya punya kesempatan yang sama untuk meraih kemuliaanipun Allah mergo berkah pun salawat marang Kanjeng Rasul. Ora peduli wong desa, wong kota, pejabat, mbok rakyat sugih, mbok melarat, seneng maca salawat insyaallah selamat dunia, selamat akhirat. Ibaratnya presiden mbadol duren, jenderal mbadol sandal, gubernur mbadol bubur, bupati mbadol roti, camat mbadol tomat, lurah mbadol bliwah, cari golek jangkrik. Seneng maca salawat mulya dunya mulya selamat dunya mulya akhirat. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Muga-muga berkah. Awake dhewe seneng sami do tirakatan riyadhah mujahadah. Muga-muga Allah maringana berkah. Amin Allahumma amin. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sesulit apapun masalah sing bulet ning gone awake dhewe akan mudah terurai nalika jenengan kersa nyebut asmanipun Gusti Allah. Jenengan kersa nyebut asmanipun Gusti Allah. Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kullamughlaq. Segala macam yang tersumbat, yang terkunci akan terbuka semuanya dengan mudah berkaitun salawat marang Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing prawan-prawan sing do ngersake bucu sing rodok mentereng kuwi salawate sing akeh lur. Golekmu sing model apa, rasa sing aneh-aneh, berarti golek sing nabuh-nabuh ngene iki ra ya beres to, Lur. Lah soalé saiki mondok napa, Lur? Saiki gejalane wong tua saiki kadang-kadang anak wedok dipek karo santri sing do selawat gembur-gembur, Lur, goblok. Kowe iki ayune wong bolo kene kok ngepek bojo kok santri hutane apa? Mung brang-brung bareng kawin ora kerja malah mung nek esuk muncang-mancing. Apa anak bojo pakane wader picek muni ngono kok. Kurang ngajar ya. Rizki ki ora rane menungso. Rizki niku ranaipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin teruske terbang ku sunahnya Rasul wadribuhum bidduquf tabuh terbangmu sunahnya Rasulullah sallallahu alaihi. Aja mamang babagan rezeki ibu-ibu kaya golek mantu rasa ndak sing model-model. Daripada jenengan kok wis mati nangis-nangis saben malam Jumat ahli kubur bali nang omah padha njaluk donga maca Quran sakali malam ono ra dikirimi bali muleh brebes mili ora bakal iso ngirimi wong mantumu goblok ora iso maca Quran gitu Lur. Tangi gelo to kebaca temenan nggih. Anak putuku ora padha isin padha nguntal tinggalanku. Lamun aku bisa balik ning Gemulung bakal tak jaluk meneh dadah tanah omah sing urung kasep didol. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sementara kalau jenengan teman-teman ikhtiar mujahadah wonten ngersanipun Gusti Allah. Sapa ngerti ngepasi lagi nyebut asmanipun Allah awe ditikai sedo tening Gusti Allah. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardhin karena tidak ada satupun hamba Allah yang diberi tahu kapan di mana bumi akan dicabut rohmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula wong Demak dulur, jenengan ki wong Purwodadi. Habib Shafiq dalemipun Kudus.
Awak dhewe gak ngerti nok ndi bumi bakal dicaput ruwipun dening Gusti Allah. Wong gemulung sapa iso sedo teng Madinah, saged mboten? Wong sapa iso mati nok Mekah? Wong sapa iso mati nok Kudus? Wong sapa iso mati nok Sragen? Wong Demak mati nok sapa? Insyaallah ora ana. Lalu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sing penting awake dhewe yo gayuh kemuliaan lewat samido riyadhah mujahadah shalawate sing akeh. Muga-muga Allah membuka segala macam keruwutan-keruwutan, terutama juga aja ngasek lali. Kanca-kanca Ansor, kanca-kanca Banser aja lali, perjuanganmu lanjutkan ning tetep kudu nyadong pangestune wong. Izinkan, izinkan ayah, izinkan kan aku pergi berjuang. Ojo lali njaluk donga pangestune wong tuamu. Kowe iki tentara langit yang mengawal para ulama, ngawal kiai habaib. Ya mungkin swarga dipik jenengan tinimbang awake dhewe-dhewe iki. Sampeyan dhisik sing mlebu swarga ngawal mergo apa? Nuntun nek ngarepan mlebu sik to, Lur. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Dan tentara langit yang ikhlas karena Allah, swargane luwih dhisik tinimbang kiai ini. Soale apa? Seragam tuku dhewe. Baret tuku dhewe, sepatu tuku dhewe, ra ketang luwak kabeh, Lur. Tapi semangatipun khidmat takdim para habaib, para ulama luar biasa. Ora ono sangune dak ono, Lur. Jenak kiai. Amplopar laduyan. Isin. Iya Mak Di bener. Ya, terus ke lanjut perjuangan panjenengan. Tentara-tentara sing ini iki sing insyaallah swargane disiki, amin Allahumma. Amin. Koran disiki piye, Lur? Koran disiki piye? Puanas kaya apa tetap ngepam, kemeringet kembrujo jos dibiarkan. Puanas-puanasen ana udan ngiup. Tapi semangatipun luar biasa. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Muhammad ya. Bapak Ibu. Nabi Rasul pernah mengatakan ada tiga manusia yang besok di akhirat tak akan pernah wajahnya dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah ki rasudi delok raine wong telu iki, Lur. Sapa kuwi? Al-aquli walidayhi wal mar'atul mutarajjilah wad dayus. Al-aquli walid sapa kuwi? Anak sing wani wong tua loro. Anak sing wani wong tua loro, wis pokoke kaya apa-apa anak wani wong tua loro, jungkel swarga ditutup rapet dening Gusti Allah untuk anak-anak sing do duraka karo wong tua. Sallallahu Nabi Muhammad. Dosa, dosa manusia ada ganjar dan siksa. Leres. Dosa anak durhaka Allah kasih di dunia. Siksane Allah kanggone anak sine wong tua. Ora usah nunggu besok ning akhirat. Jenengan ora sembahyang, ora salat, besok teng akhir siksanipun. Ramadan ora gelem poso, besok siksane ning akhirat. Ora gelem zakat padahal sugih, besok ning akhirat. Tapi nak dosa karo wong tuwa, nak donya wis dilolohno, Lur, siksane. Anak wani wong tuwa jungkal pokoke, Lur. Mila ayo bareng-bareng siiran iki diunekke gen diling-eling sak matimu. Bapak ibu ayo dihor. Diapalke jeneng elek-elekan. Bapak ibu ayo dihor. Yatim piatu ayo disan. Ayo disan. Rondo nom ayo dio. Rondo tuwa dipa. Kowe gualak menah. Diparingi ya dipateni ya.
galak men mau gemulung ya lur. Rada apa di pantai ini. Penjara sampean lur. Sallu ala Nabi Muhammad eh. Aja wani wong tuwa. Insyaallah berkah selamat. Mergo napa wong tuane iku. Wa an ala wanin wa fi saluhu fi amai. An ishkur li waliwalidayka ilayyal masir. Eh, sebagai itu ngabek di tiang sepah eh. Wani wong tua, kowe kena bantah presidenmu, kena bantah menterimu, kena bantah gubernurmu, kena bantah bupatimu, kena bantah camatmu, kena bantah lurahmu, kena bantah RW RT-mu. Ning siji, aja bantah ibumu, aja bantah wong tuamu. Ngodak jungkel sampean. Kali wal mar'atul mutarajjilah. Allah ra gelem delok raine wong sing nomor loro. Lanang rakoyok lanang, wedok rakoyok wedok. Apa sebab itu zaman akhir? Kali ilang gedungi, pasar ilang kumandangi. Mergo zaman akhir, akeh wong wedok nyambut gawe, wong lanang do momong anake. Ono rak lur, ono rak lur. Milo akhirin apa? Dayus ketiga. Dayus kisah apa? Ay alladhi yuqirul khubsa fi ahlihi. Seorang laki-laki yang berkedudukan dia seorang ayah atau seorang bapak atau seorang suami atau seorang bapak atau seorang suami yang membiarkan alladzi yuqirul khubsa fi ahlihi. Laki-laki, kitabnya laki-laki, seorang ayah atau dia seorang bapak atau dia seorang suami yang melakukan pembiaran terhadap kemaksiatan yang dilakukan oleh anak istrinya. Akeh zaman saiki wong lanang dak wani wong wedok ya lur. Disengeni wong wedok iso ora iso nguyah seminggu kok piye. Saking wedine, si lanang weruh sing wedok ku umpah-umpah kurang ngajar, dibujake wong to lur, si lanang pek muring-muring sing wedok menteleng karo muni ngene kok. Pelapa kowe? Kowe kini kene iki nunut aku kowe Kang. Omah iki sing gawe sapa? Tanah iki nek mbahku karo makku. Pirene iki rabi apa modalmu apa mung lato-lato ngono kok. Eh temacem kowe to Kang, Kang. Dayus, jangan biarkan anak istrimu melakukan perbuatan dosa. Jaga mereka, ku anfusakum wa ahlikum naro. Jaga dirimu, jaga keluargamu, jaga anak istrimu, jangan sampai masuk dalam lubang siksaan api neraka. Moga-moga dan manfaatipun. Warafa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.